Sebelum menonton video ini, disarankan untuk subscribe channel ini supaya kalian tidak ketinggalan video-video dari Pinggirnya Pinggir. Dan sekali lagi, subscribe channel ini supaya kalian tidak ketinggalan dari Pinggirnya Pinggir. Dan kita langsung ke video dan cekidot. Nika, ketek menek. Ya. Mudunya apa nih di sini? Sikile. Oh ya salah. Ketek menek mudune apane disik? Buntute. Ucuk. Ndase. Ra. Awake. Ayo ora. Uyue. Ut. Masa ana uyue lho. Nangar ketek nguyu sing dhuwur tur tiba uyue ini. Ya ora ge keteke, keteke munggah terus mudun apane disik. Nyus ngomong ora ngerti. Apa, iya. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu jenengan maning bupati. Mikire sing liyane perlu sa mikir ketek mudun karep-karepe ketek.